Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun rayu. Selamat berjumpa bersama channel Dalang Temon Menteri Selagin. Maturun yang sudah memberikan dukungannya, like, komen, dan subscribe-nya pada channel Dalang Temon Menteri Selagin. Maturun banget ya. Terus dayanipun margi muruki tanpa dukungan panjenengan, like, komen, lah subscribe panjenengan channel Dalang Temon itu gak ada artinya. Ini matur sangat. Mugi sedaya rencang lanang wedok nom tua gede cilik ning endi wae ning Indonesia dan luar negeri tansah magya ketentreman, kesarasan, kawilujengan, murah sandang lan pangan. Salam santun, salam rayu, salam budaya. Waktu dino iki keadaan wayang ya lagi sepi memang. Ora kaya tahun-tahun biyen. Ora Mbah Dalang Temon dhewe, ora ngijeni akeh kanca-kanca seniman sing werku iki memang cara-cara lagi sepi. Ibaratnya cara kembang mekrok ya nggo mangsane dhewe, ada mangsa-mangsane dhewe. Dalang inisiatif iki iso gawe hiburan. Nyenengke wong liya najan to atine dhewe iki susah. Pikiran dhewe iki susah nek wektune panggung. Dalang berusaha semampune iso menghibur penontonnya. Wiwahe kadang kala iki jek dipaidu. Lek mayang wis tenanan bisa maksimal mungkin, bisa mampu ini ngono kadang ngono nasib ora beneran sing dipaidu. Ya rasa cilik ati wong ngalok ora tombo. Wong nonton wong ngendlalok. Wong ngalok ora tombo. Dalang kuwi pancen ya diarani abot ya abot pancene. Wit musik tutuk nyambut gawe, tangan nyambut sikil nyambut gawe, napas padha karo nyambut gawe. Kurang-kurang penerane iki dipaidu. Yen mau dipaidu Mbah Temon Dalang iki wis kaya sedojangane. Wayang ya anu-ane kaya ngono. Wayang ora pakem. Wayang Dalang sosok senengane ngadeg juget. Kira-kira sing ngadeg sing juget iki Dalang kondang iki ora wong ngalok. Sing sak Temon iki akeh wong ngalok. Yen ngadeg juget ngene ya ora laris. Ora perkara laris lan ora laris kabeh kuwi. Ora kok inisiatif pengen anu iki ora ya kabeh iki keyakinan kemarmane ati. Kemarmane ati. Luwene nek metu bolo diwo. Yen metu bolo diwo nek Mbah Temon ora kaya ngamuk nesu tenanan ya. Ora marem kabeh dalange duwe karakter wayang. Sing memang kadang kala iki dibanggakan karo si dalange. Wayang Dalang kuwi arep wayang ki anu jaman kelakone. Jaman biyen wayang bar ya sampai jam 5 jaman mbah-mbah biyen. Saiki ya ora iso. Sadurung subuh ya kudu bar. Kudu pinter ngatur wektu. Oh iki jam semene nggo semene, jam semene nggo semene. Wayang saiki penonton ben iso seneng wayang ana sedhewe nggo campur sari. Penyanyi pirang-pirang sing nggo pelawak. Sing pirang-pirang engko regane bayarane dalange arep pelawak kadang larang pelawake. Bot-bote golek penonton iki ben kerasan ben ngene. Ya ora maido. Kok penyanyi sakake-akeh. Ora maido. Ning kabeh kuwi menungso kuwi mung budidaya, piye carane? Ngono to. Ning ya
cara Mbah Temon arek tiru-tiru nggo penyanyi sing akeh, nggo pelawak sing kondang umpamane. Ayo regane ora nuntut kok. Tanggapane murah. So kadang kala wong penonton wayang kuwi nuwun sewu, ora mikir wae dalang ngene dalang murah kok. Ngene. Wong wayang ora nek pelawak, ora nek penyanyi, ora nek bintang tamu nih. Lah mongko tanggung ngendum bayar yoga sinden kuwi wis mepet. Lah tuntutane kudu nggo pelawak, nggo bintang tamu. Ah terus piye? Kadang kala nang ngono kuwi. Dadi penonton iki kadang kala anggepe dalang murah karo ora iki kabeh nggo penyanyi, nggo pelawak, bintang tamu. Nek tanggapan cilik Mbah Temon ndung yoga sinden wis paribasan mepet, ora tambele matur nuwun nggo pelawak pesinduan derek bungek, pesindene sing bintang-bintang kelas. Ya kelakon gor. Mbah Temon ya iso go pelawak sing kondang regane larang. Penyanyi sampai iso regane iki imbang ya iso ae dalang di padha wae. Karena regane. Jadi dalang ki ora enek tembunge dalang larang lan dalang murah ki ora enek. Mung bejane dhewe-dhewe. Susah ya kuwi. Wayangan nggo lintang tuamu penyanyi kowe musik akeh lan dilalah. Pas limbukan iku mobak pol gak ukur. Limbukan. Lah bali nek ora acara wayang penontone ra enek. Guru-guru kuwebek mencep meneh, nggo bali nggon wayangan ora enteng kuwi. Makane penonton kuwi nuwun sewu. Ana sing fanatik nggawa pelawak, penyanyi, bintang film, bintang sekondang, ana sing suka sing fanatik karo senengane klasik. Iso. Lah suara pin motore kok bledek jaran to. Wih sekrope gor knalpot kendho iki. Bariku niku. Dadose wayang nggih dalang. Tiru-tiru kena bejane kok ora iso di merekne kabeh dibejo dhewe-dhewe. Ngoten nggih. Niku duniane pedalangan. Dados kok Mbah Temon ngeten iki. Wah, wayang koyo ngono kae ngene ora iso ngisari kaya ngene. Sarmus kaya ngene umpama apik wong tiru-tiru ya tetep apik sing ditiru. Ngono lho ya. Jadi so dalang ya punya ciri khas sendiri, ciri khas dhewe. Cara penggemar kuwi duwe kasarane wis duwe ngerteni rasa kae dalang Temon iki ngono kae. Oh dalang si A si B iki ngono kae. Ya dadi iki apik wong tiru-tiru, ora bakal ngalahne karo sing ditiru. Ngono. Perangane wayang ki yo kudune janturan. Ya to, jejeran janturan. Yo kudune suwukan. Iki perang dadi dalang ki ora gampang. Mulane teng rasa batin seorang dalang ya mungkin kula mboten ngomong riyo teng kilo diambak. Mental ya kudu kuat tenan. Pikiran ya kudu kuat tenan. Pancen dadi dalang ki ya ora gampang. Kula dalang kuwi nek kepareng regane akeh. Bayaran akeh, yo kabeh nyambut gawe. Sing kepareng yang goreng ngoten niku sing kepareng. Terus monggo kita lestarekne budayane awak dhewe wayang kulit semampu kita. Yen aja sok ora gelem nanggap. Ora nanggap ora gelem. Ning yo rasa ngelek-ngelek nang budayane dhewe. Ora usah ngelek-ngelek nang wayang kulit. Wis nanggap ora gelem, cok kadang kala sing ngelek-ngelek wayang lha marai mumet.
Tulung lajang temu ora seneng wayang ora rasa ngelek-ngelek wayang. Umum ora seneng karo nonton wayang yo rasa maidu wayang. Alah lulang kok ditonton. Ngoten niku kan yo medesne ati to kadang kala. Malah dipikir kadang kala. Mriku niku tulunglah kita hargai budaya kita. Jadi nyuwun sewu ora usah piye, ora usah ngelek-ngelek budayane dhewe. Wis nanggap ora gelem, cek maidu ayo. Lu mboten untuk jagong mriko, jagong hiburan apa to? Ener wayang kok ditanggap lho. Niku marang nganjelke. Kadang kala nggih enten kathah rembug-rembug sing ngoten niku ndadosne ora kepenak teng pikir ngoten nggih. Ora nanggap ora apa-apa ning ora usah maidu karo wayang ora isa nuwun sewu ngrembug. Bab ora seneng wayang. Mesti seneng yo akeh lho. Ngoten lho nggih. Dalang yo menungso, dalang iso kanggonan yo rasa emosi, rasa nuwun sewu muring niku wajar. Dalang yo wong lumrah yo apa semberko lan bali. Nggih. Luwe-luwe dalang nggih. Rasane ujiane kesabarane sadurunge wis tenan-tenan koyo iya apa bukan dadi ngene wis ngadeg ngene-ngene lho. Hari pirang minggu sok batal, hiburane liya sok batal, acara liya sok batal jare anake tetek bengake ora gelem tanggapne wayang ujian kanggo dalang. Mbak Temon wis sejangane nek koyo ngono wis arep wayang kadang-kadang kira kurang 3 minggu batal. Ada ganti. Soalnya sing dalange ganti ora masalah. Niku yo kabeh jangan meremehkan seseorang. Lebih-lebih dalam dunia seni jangan kita meremehkan seni apapun. Awak dhewe urip di Indonesia berbineka tunggal ika, satu nusa satu bangsa. Berbeda-beda tetap satu jiwa. Lho budaya awake dhewe. Budaya wayang kulit sing adiluhung. Nyuwun sewu nek ora seneng karo wayang ya cukup ora usah ngelekne wayang. Kok nek tembung nggon usum wayang, ngono jane wong nanggap wayang. Ing larane ati. Kowe ora gelem nanggap ya ora usah ngomong. Cukup nggih, ngeten iki dinamung udharasa dalang temone ngeten udharasa kadang kala. Ngoten iki enten wayang, ngono usum wayang lho, tembung wayang kok usum iki. Gitu. Ya itulah. Kata-kata sepele ini kadang menyakitkan para pelaku seni seperti saya jalan. Ora seneng ora nanggap ora apa-apa ning ora sampai itu nggon musim-musim wayang. Tembung sing ngoten niku sudah ora kepenak ning ati. Kerep banget wonten niku teng warung-warung untuk omongan ngoten niku. Yen usul Pak Temur mung Udharasa ora kok nek karo mboten. Salam santun, salam rahayu, salam budaya. Mugi-mugi matur nuwun konten menika bermanfaat lan pigunane tetep budaya Jawa saya ngrembaka budaya Jawa tansah kena mitulodo awake dhewe budaya dhewe ora usah kepencut karo budayane wong kono-kono. Jika semanten salam santun salam rahayu salam budaya rahayu sedayanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ing kersa bantu like komen subscribe pun channelipun Dalang Tepon Menteri Sragen. Matur nuwun.